Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kasugengaken saha sih nugrahaning Gusti ingkang Maha Asih Kajiwa wonten ing panjenengan sedaya. Kairing sagunging pakurmatan. Kepareng matur minangka sesulihipun ibu saha bapak sartana sakaluwarga, kula kadhawuhan masrahaken penganten kakung Bagus Saka Utama katur dumateng ibu saha bapak Kartono. Wondene kalampahipun mekaten. Kalawau siang wanci tabuh 11, penganten kakung kula pundhet saking dalem singkir jarak sari Wanasaba, kanthi kairing para sepuh, kaluwarga, sanak kadang, mitra pitepangan sawatawis, kula bekta sowan dumugi ing dalem sapen Wanasaba. Pramila, ngembun sarta ngemban wigatosing sedya, keparenga ing samangke penganten kakung kula pasrahaken, tuwin kula sumanggaaken katur Bapak Suyono ingkang anyulihi ibu saha Bapak Kartono. Wasana kula nyuwun pangaksami mbok bilih anggen kawula nindakaken jejibahan menika wonten ingkang kirang dadosaken prinaning penggalih. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.